Berjumpa lagi di konten Mbah Yu Family, tua-tua makin berkarya. Masuk sekolah pemirsa, masuk sekolah. Alhamdulillah. Libur tanggal kapan ya? Tanggal Kamis ketok e. Boleh kok karek menunggu informasi dari grup ngono lho, Dok. Wis masuk. Nah, kemarin kan pas tempat tema kan dijak anu Bu Brinjing tenggene Kiai Haji Anza Anzaib Kiai Haji Anwar Zahid Anwar Zahid. Waduh mak Brinjing anu Intan masuk sekolah aku ngono sok mbah nae nggih mae insyaallah matur suwun sudah diajak mae tapi Intan sekolah. Wes tak gawekno sarapan, Dok. Nasi goreng spesial. Nganggo acar mesti senengane ora pedes ngono biasa. Esok iki kan wes karek berangkate. Se apa iki cara mono iki jek terlalu isu. Ibu tak ambek nyambi-nyambi jabuti suket sedulu ya. Dan pemirsa suket tambah subur. Selamat pagi. Selamat beraktivitas, pemirsa. Lagi mengapa lagi? Masuk sekolah sehari. Hari ini kan lagi ya pemirsa terus liburan panjang ya lu kudo dari mak malam iki merong dicaplok es mampir rumah mak malam. Alah angel suka telulang pemirsa angel jadi isu tadi wes daripada Tumbani harus dikumi Intan, harus kayak sarapan, gawe nasi. Terus gue mantok sekolah ya, Intan nyuwun tahu dikecapi mereka. Malah kayak nih, cetek gudung telo malah. Nek mepe adik Rono dulu, adik Rono dulu. Kono masih panen gula ngono kena panas kono le Intan nah gula kena nong kena lo nah agak rono supaya gak kena sinar matahari langsung. Kalau pemirsa bisa parah duduk begini pagi pemirsa jurang ketok kena lo sebelah ini pemirsa aku tak macak dulu sih. Macak iki tuh seragamnya jadi suka kok kek yo wes macak gajah kok macak apa sih ya wes ganti anu ganteng maem wih sarapane bukan pagi hari ini Bu Dewi Sumbi ngejok beras masang LPG di sebelah sana wawang mbah-mbah nah mbah-mbah wawang terus ini Intan pedut ijean lek sarapan kakike ndelok aja mlangkring lek sing apik ndelok ndelok kakike sing apik kaki sing bagus nah
kok, ora ketok Salwa. Nah, wis sarapan, wis dang. Masakan apa, Bu? Kenapa? Aku ngkul mulai sekolah mang buka ben mangan apa? Lah entan pengen mama apa? Request mau apa? Tahu. Tahu sing dikecap ngono kuwi, koyo Tante Dewi dek ingin ngono kuwi. Ditambahi soun sing sliwir-sliwir apa ora? Kok usah. Ya tahu nyel. Iya. Ngono to. Oke, siap. Mantuk sekolah ya. Iya. Emang sebok cukup seragamnya? Belum, nanti ya. Yo, pemirsai disapa aduk pagi-pagi. Halo, makan dulu. Iya. Alon-alon tonduk nek nyekrop. Oh, wis digandani Bu nek maem nek nyekrop sithik-sithik nek nyendok. Soale Intan kuwi nek ora dimamah, ora dikunyah. Kuwi engko kaya ula. Ula weling. Muni dhewe lho ya nek Intan kaya ula weling. Wih, enak aja. Endoke langsung dicampur wae ra kelem digoreng. Wih. Tempene enak banget, Cah. Ditumbar bawang. Bawangnya sing akeh ya, Dok, ya. Sedep makan. Mbak Indah udah makan. Mbak Indah nek jam segini biasanya wis bangun, wis mateni lampu ya. Terus biasane lho ngecek HP. Engko ndang ono endorse apa-apa sing belum di laksanakan ngecek Mbak, suami nemu sebuah kayak makan amimu urung ten aku apa tiktokan disek engkau enak orang buka emangan aku langsung biaya suamimu ya nuwe ten ya ya ben gawe indomie lah ten intannya lucu aduh lah nek somben Intan seumpama somben wis diparingi jodoh karo Allah ngono iki pamane duwe pasangan suami ngono kuwi nek esuk sing masakno ibu apa Intan dhewe sing masakno suamine Intan ya aku masak dhewe nah suamimu pengen mbok masakno apa tak tekoki masak kangkung waduh bentino kangkung ayo mendem sop ae wis sop bentino ya sop Bedino mbok masakno sopek kangkung. Heeh, sok mbek tahu koyo dimasakno Mbak Dewi kula. Oh, ngono. Kangkung, tahu, karo sop. Heeh. Oh, ngono. Ambek jangan terong. Mbek jangan terong pemirsa ya Allah. Lah nek pemirsa dolan rene mbok masakno apa Ibu tak teko? Iku jangan iwa. Alhamdulillah. Nek suamine cukup dijangakno terong, nek pemirsa yang baik hati sing setia Mbak Intan dimasakno iwa pitik. Pak pitik pemirsa. Wes ayo udah sekolah yuk. Obrolan pagi sing lucu Mbak Intan iki. Ini maca ayo apa Arisan? Di. Di mana Bahi? Ono omae tangi dewi, Mbah, unjukane diunjuk sik ngono. Bu. Mbah. Jenenge ning di? Mbah. Oh. Iki. Masak apa? Mbah, kok tae unjuk sik yo. Ora masak. Oh, tae diunjuk sik. Mbah, unjuk. Anter tan, tae Mbah anter tan. Heeh. Piye iki? Aku tak nunggu ning kono. Aduh, juga lo tae. Pemirsa, Mbah mau. Arisan PWRI. Pinarak dilah, juga lo tae Mbah. Arisan PWRI engko jam 7:30 megake karena itu ada pelantikan apa Mbak? Pelantikan pengurus pengurusnya kan aku jenis ini udah 5 tahun kan ganti pengurus oh tiap 5 tahun ganti tapi Mbak ini penjaluk dipecat atau gak gelem Pak Sun kok saya ini kota balik? Oh sertijab ya Mbak, serah terima jabatan ya aku ki Mbak Sun aku ki wis ora usah corek aku dono lah wis kok ganti Intan mawon Mbak? Tak kon ganti Intan terusan muni ini terus kayak gitu takut itu apa yang mau bahas nih mau mata kata takut ini ngeplok aja ngoten jawab ngeplok aja ngoten sorry mbak Sundes jadi pengurus aku apa yang anu gak pray bah insya Allah gue nih berpikiran gue bisa aku minggu ini pun salah ambil minggu ini tuh berjalan nek wes liburan apa jejak ngenteni Pak O anu ngenteni Om O pas liburan biasanya nek bar piket kan Om O
Prei tota. Mbah insya Allah mengke bakdo Intan sekolah kita menuju ke sana nggih meluncur nggih. Tapi aku sare iklan. Iya le. Insya Allah pokoke mulai bayi juga sehat terus. Nggih. Bayi nek sehat iso murak-marik, iso teko ndi. Aku pengen ning kuwi rodo ning delok iwak sing sampe tumpuk-tumpuk. Teng pundi bayi? Ning ngene. Sebab punela. Lagi mengke Reva nggih saged ngeplok, Intan nggih saged ngeplok. Lah niki mbahi mengke kersane digoreng makjah dibagi-bagi. Nggih mengke nggih dulur-dulure jenengan. Ini rengginang, Dok. Nanti biar dibawa mbahi ke Bojonegoro. Engko ditambahi jajanan. Mau sedih lu tok, Dok. Nggih. Besok. Oke. Nggih pun. Koe pure nek gature nek ngomong tempo. Heeh. Mos bagi sedhi lutake nganterno jajan iki. Wis sak kompen sak ben. Nah, oke. Bayi gak nyep ora? Ora. Kok sedhi lutok ngeterno iki lho. Ngetero jajan untuk saudara. Ngono, oke. Heeh, ya. Pokoke tak dek rumah ae. Es, terima kasih untuk seluruh saudara kerabat sahabat Mbah Kong yang sudah jauh-jauh rela mengorbankan waktunya untuk datang di acaranya Mbak Indah. Mungkin-mungkin jenengan semuanya senantiasa diberikan kesehatan. Niko Bapak Haji sinten Bu ingkang mriki niko Bu kali putrane niko Bu Pak Pak Haji Rizal matur sembah nuwun nggih Pak. Boten saged masuk teh. Sudah papa. Aturi panjenengan sugatan ingkang sae. Wis pokoke panjenengan mugi-mugi pinaringan sehat walafiat. Pak Rizan, Bu. Pak Rizan sekeluarga, juga keluarga Bu Hanim, keluargane Mas Joko dan Mbak Bu Lis. Nggih. Terus yang teng Papua niku sing wajahe badhe mirip Mas Pri. Lah niku. Pri saiki dodol bojone. Oh nggih sing rambuté serasi panjang niku. Papua. Nggih, terus bengkel sinten niku sedoyo pokoke. Ngapunten nggih, pokoke. Nggih, nggih. Oh, nggih. Pokoke salam nggih bayi sedoyo nggih sederek Mbah Kong sedoyo nggih. Nggih pun kula tak siap-siap sekolah, Mbah. Sing kuwi sing kepawon soke kuwi. Mangke liburan. Nggih. Berangkat sekolah Mbah Yi. Hati-hati ya. Nggih. Berangkat sekolah Weh, ada yang baru nih. Aku sileki ya, Dok ya. Tapi nanti. Duh, Mbah Yi. Jangan apa nek ditanya Intan lho, Mbah. Oh, anu ae nek ning ndi ngono ki sileki ya, Mbah Yi men walas sepatune Mbah Yi. Arisan, Mbah Yi ya, arisan PWRI. Lho, kulaan gone Mas Andi, ayo. Aduh. Iye, sepatune anyar. Iki. Dikasih siapa, Dok? Mas Dimas. Makasih Mas Dimas. Hadap sini lah. Terima kasih Mas Dimas. Oh iya, sepatunya dipakai Mas Dimas. Kaos kaki ejek proses ya, Tan ya. Proses di dicuci. Engko nek garing di diterno. Wis dadi go sepatune. Sepate kaos kakike dawa mbahi sak dengkul iku dinggo futsal kok e. Ii Intan, iya le. Iki warnane kan putih koyo klambi. Iya, iki ya putih sing iki, putih koyo klambine intene. Walah. Tapi Intan Bayi dek pengen etan. Pengen lontong yo. Besok nek Mbah Yi ape arisan PWRI ambek kulaan ning pasar silaki yo, Dok. Heeh. Mbah Yi nyilih dibalekno yo. Yo. Kok sambut tarik iku ora maksudnya iku nih rondo ini enek tulisannya harga kini di tak lete si sebelah kene paling tan oh wes oke nih wes di klete wes di klete Mas Dimas nong oh, makasih Mas yes wes kasih tali set mungkin Mbah Yi iki pokoke daily vloge Intan berangkat sekolah ya wes satu nih tali di pere ya kok wes iso nang dhewe saiki
jenengnya apa untuk SA? SA sa PU tuh sa sapu sapu ya SA malah pengen ngomong sepatu A ma PU tuh apa dong susu ya wes susu sepatu ya. Eh saya berdiri sapu bagi oh Pak Silo, wih, wih, ayo Rana melaku Rana, wih, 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 iya, dur sepatu deh, saya nganggut yuk, gede dur lagi, es oke okay. Kita siap siap berangkat. Iya ini dia, terserah kita pengen ngomong piye, kita ngeblok. Assalamualaikum, Mas. Dia belum salam. Ya cerita intan apa nih dia pengasak ngalih apa sekolah pemirsa intan iya apa sekolah kan yang pemirsa diceritain itu kalau intan mau berangkat sekolah ngedos gak sekolah sih ya terus nempel sekolah kok terus gak wes mah mah nggak apa kok masak aku tenane tenan harus masak tahu masak dhewe ambek ibu lho do adoh ngene lho do ambek ibu wis wis kamerane pateni dono depan terus pemesan sebelah kono biasane ana cak git sing dodol es es buah es buah lho yo pepe cerita aku kopiar pemirsa dus. Yuhu, wes nyampe. Ya Salim no, sepatune nyar jira Salim lah. Lah, wala, wala, weh, eh, delok sik. Dang, siap gerak. Walah, wes ndang. Ya. Nyampe pemirsa. Ini putri saljune lagi teka. Halo. Saman tak salam, Bu. Kanggone Mbak Tum. Arifan India Esa. Wes, matur suwun nggih, Mbak. Sapa jenenge Mbak Isah? Nggih, Mbak Isah wis tak sampaikan nika lho nggih. Lho. Makasih ya. Nggih, sama wis tak sampaikno, Bu. Mbak Tum. Bu, Bu Yuni, yang bawa anak kecil itu tetangga saya, ibunya Alif. Namanya Mbak Tum. Dah, aku lagi erat jenenge aku. Kekancan sak prene prene suwene ra ngerti. Ketiku ya Bu Alif ngono ae. Eh, Yu, jenengmu sapa, Yu? Indriati. Wih, api, Bu. Indriati. Lah, nek iki Mbak Epa. Terus nek bunyai sing ra mlebu ka jenenge Mbak Rus. Pokoke ngireling kakake upin-upin. Mbak Rus, iki Mbak Tum, iki Bu Eanis, iki Ibu Siti Nur Hidayati. Nah. Alhamdulillah, pemberian nama orang tua selalu bagus dan punya makna lho. Ayo, ayo, udah dibuka bentote. Ayo, ayo. Sarapan nak neng omah yu, neng kene yu neng lah yu. Mbak In, oh gen Mbak Yi, jadi nang sarut ceki malih Mbak Yi. Halo Mbak Indri. Api ya Mbak Indriati ya. Modern. Aku sing candine jenenge modern nggih. Ini ki Mbak Tum lho. Jenenge sapa Tum? Sapa Tumina apa Tumini? Tumi Sri. Mbak Sri, Mbak Sri. Ya. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Monggo monggo mbak-mbak, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik sing kangen bontot anak sing aran iki jenenge botram, Bu. Jenenge botram ning. Ya iki bontot, maem bareng-bareng. Ngono lho. Ayo Dok, Pa, Repa. Melak maem, Dok. Sego beras, sego jagung. Bu, iki sayur kapas, Bu. Kangkung, Bu. Kangkung di bumbu? Bumbu oseng. Oh, doseng. Oseng tapi dikai duduh rondo aku. Bu, kerupuk iwak greh, Bu. Greh iwak pindang. Iwak greh. Kene lho, Pak.
Harapan dok, ayo ayo, gak apa-apa nana yuk. Repa. Ya kok gak Repa. Lagi sayure tak kayak. Sayure, kayak ini ada nih bu. Oh, ini eh? Ora iki. Oh. Iki mang langsung tak jak. Iki lho Mbak Gre. Pengen gre. Tapi isine cukup mbek sendok. Nek kecelane sangat ya Bu isine, Bu. Nana ora kono ora kono. Ora rambut. Nek nana mati. Anak emang jadi. Ini lumbu apa lho? Lumbu ireng. Lumbu manis. Oh, lumbu manis, Bu. Carane apa nek kok papa-papa ngene kok? Mantap. Legi, legi. Semur. Iki lumbu. Dibumbu kluwek. Jangan lumbu dikluwek, dikelo kluwek. Guyang-guyu gawane judeg. Aduh. Wih, kaya daging ya, Bu ya. Iya, kayak daging jadi. Iki lho kayak sego kayak sego. Iki lho kan Dok, repa enek kangkung. Kecakok lho, Mbak. Lem. Iki beras. Pop. Mbak iki Dok. Iki lho, maju Bu Anis. Iki iki lha wae, oh, enek keripik tempe, enek keripik jamur. Iya lho, Dok, Pak. Iki lho. Heeh. Sayur lumbu. Iki sendok iki. Piye kok nyotinge ngene pemirsa. Kok Mbak Repa. Iya. Wah, Pak Ucul. Iku bolong, Mbak. Jorek nek iki bae, aku lali ke sono. Jangane kutah pemirsa. Iya. Tumplek. Kasihan dia. Gak apa-apa. Anata, sayur ireng. Makan, guys. Iku yo apa? Happy dorang. Kempar. Enggak yang palsu. Apa Bu? Kelepar. Kempar Mas. Akhir-akhir iki anake dorang njek cilik aku. Asin, Bu. Kempar. Mau kulit. Kulit mana? Yo ana sing kempar, yo ana sing petek wong akeh dengaran. Petek. Menu petek iki. Ternyata pemirsa lumbu ireng, iya Bu. Sayur kluwek enak banget. Manis. Pas aku mangan Cilik lah. Ini cilik. Padangan. Nek goreng gerah ya? Kosong. Lah kemutuk ya? Heeh. Berbagai macam. Pindang. Tempe palsu. Heeh. Bus. Tempe bus. Tempe palsu, guys. Bojoku gebras campur lho kene. Tempe kok ngarep bodi kok mburi bodo ya. Heeh. Kadang ngene nek sing rene tambah. Terus bar kuwi libur sampai ketoke bar tahun baru ya Bu ya. Ketoke lho. Oke. Yaya gak masuk Yaya. Kenapa sabuke gatel piye tadi? Apa? Pas dan jajan berapa? Yaya gak masuk. Kenapa? Ini repot. Wih, ibu aja repot, repot masak. Beli pite ya, mbak apa dong? Bu Adi karo Bu Aisyah karo Bu siapa Bu Anis karo Bu Alif gak mbok tutono. Iki lho tang mbok tutono. Lho. Patune nyar. Patine kok mesti. Walah sapi. Ini jinis. Wih. Urung dicaplok iki legane. Lho, regane nang dicaplok. Waduh. Piro kok legane ta? 500. 5.500. 5.500. Yo yo yo. Lah kok murah nenan. Wis aku tak telepon. Iya.
Wes satu pas jajan. Sesuk titip ya. Nggih, Bu Aisyah, wes satu pas jajan. Ambek teh hangat barang, Dok. 5.500 ya murah ya. Duh, Lilis duduk. Pokok jerene sinden, kene lho duduk ning kene lho, Dok, aja ning kono. Kene jejer Bu Adi. Nah, iki kancane sak kelas Intan lho ya. Ya wes duduk kene tak sawer rene. Omah kok e. Ngajak Salim. Saya wes sak cantik, wes macak cantik. Wes cantik, aduh. Penting suarane kene. Loh, aja mbak desa. Kok kotor rene duduk kene. Rene. Ayo kita bernyanyi sinden bersama Lilis. Ya wes sik. Ada prono ben gak backlag. Ayo cek sound, ayo lagu. Ayo. 1, 2, 3 wes dan nyanyi. Sepat bumi. Ya, terus nyawa. Repa jen aja guyu lho, Pak. Udilmu. Judul. Kemang judule ki nyawang seramu ya. Terus yang kedua nyawang sapa? Nyawang Bu Intan. Iya wis nyawang Bu Intan. Wis saiki judule nyawang Bu Intan wis nyanyi. Sawangen kae sawangen. Aduh, ganggu jeng. Oke, itu ganggu Bu Anis. Ayo ndang, Dok, Cahayu. Gak paling ganggu. Gak paling ganggu lo ya. Wes dah nyanyi, Cahayu. Aku gak ala-ala ganggu. Piye? Lali, aduh. Lali, Pak. Satu kelas Be Intan. Tumbas e apa, Dok? Mang jajan apa, Dok? Wes bar. Wes demikian nggih pemirsa, konten bayi hari ini. Selalu bersyukur, jangan lupa bersyukur. Lah kan ape iso guyang-guyu ke piye kae? Juga ana sawerane, Dok. Kana, Dok. 2 juta. Demikian pemirsa, konten hari ini seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Aku penyanyi gak iso nyanyi. Oh, gak iso nyanyi, tapi sinden ya, Dok ya. Sinden. Bapaknya namanya siapa? Lasmo Kunting. Lasmo Kunting. Terus ibunya? Ida Yogyakini. Ida Yogyakini. Enak. Siapa ibu e? Suryani. Suryani. Iya. Oh, bapaknya? Siapa, Dok? Mang, Dok? Lasmo Kunting, ngono ibu. Lasmo Kunting. Lho, masa tak, Dok? Mbok gawe judulnya Kunting. Mbah Ndok, wes tak tutup sik ya pemirsa. Wes pokoke donga dina yang terbaik kere pangguyu. Wes ki padha karo Intan iki satu kelas sampe Intan, anak surga sing cantik sekali. Wes dadah Ndok, dadah. Sehat semuanya untuk pemirsane Mbah Yu Family.